Sreko Prasetyo adalah Mas Ari Supianto. Kasuwun handampingi menggah jumenengipun Bapak Sutrapsilo Sarjana Pendidikan. Sumangga nuwun. Matur nuwun wekdal ingkang sampun kaparingaken dhateng kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawilujengan karahayon punapa dene sih wilasanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala mugi tansah kajiwa lan kasalira katur panjenengan sedya dalasan kula. Katur penyenipun para sepuh pinisepuh ingkang sampun paring pamawas lebto ing pitutur ingkang kula bekteni. Para pangemban-pangembating praja miwah satriyaning nagari ingkang pantes tinulat para kawula dasih ingkang kula hormati. Para alim ulama, para kiai ingkang mahanggung mangastuti pepoyaning kautamen ingkang kula bekteni. Para tamu kakung Mbah Putri ingkang dat kalingga murdani ngakrami ingkang kula hormati. Mliginipun katur Bapak Susilo Budiharjo sekalian garwa inggih kadang pisan sutresna sak pangomyong ingkang wonten ing rikalenggan punika dipun pangarsani Bapak Jumadi ingkang kula hormati. Kanthi linambaran unggah-ungguh so tetap trapsilo mugi pinarengna kula wonten ing mriki hambuka wiwaraning suka wenganing wicara dwaraning kandha kanthi cumantaka marak mangarsa hanggempil kamardikan panjenengan sedaya ingkang nembe kiwa lambal pangandikan inggih awrat meradapa saking kepaningipun Bapak Trihartono sekalian garwa bilih kula ingkang piniji minangka talingipun basa kinenhang ngaturaken menggah wudaring gonta babaring sedya wigatos singkati pawiwahan prasaja wonten ing rikalenggahan enjang punika. Inggih kabekta saking mongkoking manasa karoban ingsih panjenengan sedaya. Bapak Trihartono sekalian garwa mboten kuwawi matur piyambak jrih menawi mboten saged kaweos sing latihan namung kandhek wonten ing jangga lajeng hanyaraya dumateng kula kinen matur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Hananging satrimun kula hamur wani lekas wekasing kartigatining sedya. Supados purwa madya ing wusana mangke Gusti Allah tansah paring rahayu wilujeng kalis ing rubita nir ing sambikala. Keparenga wonten ing mriki kula dherekaken ngonjokaken raos puja dalasan puji syukur wonten ing ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha kanthi lafal alhamdulillahirabbil alamin. Inggih pepangen rahmat hidayah so nikmat gumelaring alam gesang wonten madyan ing bebrian agung katitik rahayu sagung dumati tansah kajiwa lan kasalira katur panjenengan sedaya dalasan kula ingkang saengga kita sedaya saged makempal manunggal wonten dalem pawiwahan mriki kanthi pangajap hanunggil raos nglesteni so paring tambeng donga pangestu mugi-mugi anggenipun Bapak Trihartono sekalian garwa ingkang hanetepi darmaning sepuh mahargya suta mahargi siwi mugi-mugi tetepa winengku ing suka basuki. Katur para tamu kakung Mbah Putri ingkang kula hormati. Madyaning pawiwahan prasaja wonten ing rikalenggahan enjang punika. Lumantar pribadi kula Bapak Trihartono sekalian garwa ngambali ngaturaken pambagya raharja wilujeng rawuh. Sinarengan raos panuwun ingkang tanpa pepindhan suka bingeng manah ngantos boten saged rinumpaka ing ukara menggah rawuh panjenengan sedaya. Ingkang salajengipun mugi panjenengan sedaya kasakecakna pinarak wonten ing papan palengan kanthi mardu martikaning panggalih ngantos sak paripurnaning titipah acara pahargyan wonten ing rikalenggahan enjang punika. Menggah wosing wigatos pawiwahan prasaja wonten ing rikalenggahan enjang punika. Kados dene kacetha lumantar Kintakawara ijuan punapa dene pawarta ingkang katampi lumantar binandunging Karna bilih Bapak Trihartono sekalian garwa hanetepi darmaning sepuh mahargya suta mahargi siwi
Ngentas pitulus tanaya kakungipun ingkang sesilih pun Bagus Suharti Joko Nugroho. Tanaya kakung saking Bapak Trihartono Ibu Dalinem ingkang pidalem wonten ing Brogo RT sekawan RW sekawan Donudan Ngemplak Boyolali tersenyum ingkang sampun jatuh krami daup kalian Roro Winda Suci Lestari. Tanaya putri saking Bapak Susilo Budiarjo Ibu Sri Winarsih ingkang pidalem wonten ing Bendungan RT 13 RW sekawan Desa Bentangan Kecamatan Wonosari kalebet wewengkon Klaten Beserinar. Menggah ijab kabul miturut satataning agami lan nagari sampun kalampahan kolomben dinten ditekasih Surya kaping 18 wulan Widarpa warsa 2000 langkung tabuh 6 enjang wonten gedung Balai Desa Bentangan Wonosari Klaten Besinar. Lan kala wau sampun kalampahan upacara boyong temanten miturut adat witi-witoning sampun lumampah wonten Padukuhan Brogo Desa Donudan Kecamatan Ngemplak wewengkon Boyolali tersenyum. Pikantuk donga pangestu penyan sedaya saged kalampahan kanthi rahayu wilujeng kalis ing rubida nir ing sambikala. Ingkang salajengipun mawantu-wantu panyuwinipun ingkang hamugati katur penyan sedaya para tamu kakung Mbah Putri. Mugi-mugi wonten sukalilaning panggalih pirang paring jurung pujastawa pujastuti. Mugi-mugi anggenipun Sri Pinanganten sarimbit ingkang gebyur wonten madyaning bebriyan agung tansah runtut reruntungan. Bagya mulya ingkang senedya, rahayu ingkang sami tinemu, basuki ingkang sami kaesti, enggal kaparingan pituasing patembayatan, momong putra kanthi prajanjen pretinancang, ingkang singgo tedosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Para tamu kakung Mbah Putri ingkang kula hormati. Kaleksananing pahargyan prasaja wonten ing rika lenggahan enjang punika saged kalampahan nggih kanosih pambiyantu penyan sedaya persanak kadang pawong mitra tangga tepalih saha para kadang kaneman ingkang sampun kepareng paring pambiyantu ingkang awujud punapa kemawon ingkang sanyata saged hangentengaken menggah sesanggeman saha repotipun ingkang hamukati lumantar pribadi kula penyanipun Bapak Trihartono sekalian garwa ngaturaken sewu agung panuwun. Mugi-mugi isih kaderman penyadaya ndadosna ngamal kasenan ingkang sehingga pikantuk leliru ingkang satraju miwah babingah ingkang malimpah-limpah. Para tamu kakung Mbah Putri ingkang kula hormati. Tumaping gati wonten ing rika lenggahan enjang punika tebih sadèrèngipun sampun rinancang. Rinumpaka kanthi tumata rinacik kanthi tarik-tarik suprandini. Kathah bab-bab ingkang kirang mranani dumateng panggalih panjenengan sedaya. Setengah saking bojo krama ingkang boten anuju prana, anuh ingkang kirang wanuh, lungguh ingkang kirang mungguh, sasugu ingkang kirang lawuh amargi kawontenan lumantar pribadi kula Bapak Trihartono sekalian garwa nyuwun lumuntring samudra paksama. Mboten kata lumpen katur rombongan campur sari ringkes rasa tresna ingkang dipun pangarsani Raka Mas Tri Gepeng ingkang mijil saking sawahan Ngemplak Boyolali ingkang sampun ngaturaken atur basugatan lengan mugi-mugi ndadosna sukorenaning panggalisa panglipur sawetawis. Minangka pungkasanipun atur saking kula pribadi, minangka talingipun basa saking Bapak Trihartono sekalian garwa. Anggen kula matur tartamtu kathah tuna tungkaping atur. Tutur kelantur-lantur kiranging suba sita ingkang singlar ing tata krama jenang sila wader parisundiran apuranto menawi wonten atur lepat kawula pepet puput pepuntanipun atur kanthi santi rahayu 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 ingkang sami pinanggih. Akhirul qouli assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.